Iya. Jadi ceritanya dino iki awake dhewe bakal review kadang titik. Maju Mas Tepa, maju. Aja kaya syuting profesional. Ki mohon maaf untuk teman-teman, kita comeback video-video quantity. Karena kemarin sudah mengetes video quality dengan editan proper, dengan sinematik-sinematik, dan dengan effort bikin konten yang luar biasa, ternyata views-nya mak klutik. Nah, ki coba kamera. Nah, comeback quantity. Jadi mohon maaf untuk Pak Teguh, ini seadanya kita ya. Mohon maaf kalau yang lain kontennya quality, kita quantity mawon, Pak. Karena ini gak adalah master quantity ya. Gak ngetek-ngetek ragat ya. Ini gak ngetek-ngetek ragat, Pak Teguh. Lha kok gak kumpul? Juga ngumpah viewer kamu ini. Sit. Ngomong-ngomong mumbul nih yo, Pak. Wes rasa kesuwen, adik. Edi mending buri rumahnya. Oke, kita survei. Survei. Dewe gawenanmu ngono iki. Yo yo. Brand ambassador, brand ternama. Sing bayari yo iki. Sing apa? Sing bayari. Sing bangun omah buri yo iki. Ayo. Kakek iki. Kok nyapa kok? Kok nyapa kakek? Datang. Tale to. Nyapa to, kok kakek nyapa? Jong bangun omah rasa vibe. Ya, ansen iki mau mabur iki rasane leci. Berarti siap-siap sing dolan rene bakal ngene. Bakal gelenteran, Bro. Pas amet nggih. Lurun, Mas. Dadi ngevlog. Dadi ayo terus. Ngene iki, Bro. Apa teh? Kondisi Bro, Mas. Kira kok mengganggu iki. Awas, Mas Tepa. Awas, Mas Tepa. Setrum ini, Mas. Kowe kepanasan. Ini karena lo enak pi karo wong kek ngobrol-ngobrol karo ini kek ngisor ya. Oh iya, enak kondisinya adem. Kondisinya rata tapi kesetrum dasmu malah kaku ini. Pas enten kabel udo boten wong kamu ini kek lucu lah ya tapi orang ngomong aku suwi gak dahar setrum. Jadi ini iya dek, menurutmu kandang pitik jadi kandang pitik jadi kandang wong yuk. Ya api toh. Api. Peningkatan. Nek kandang wong dari kandang pitik wae elek. Awas. Wis jlungo apa pisan. Ya iki lho. Alon-alon. Kemane-mane HP nek jeblok. Nah lho. Jeburu bro ternyata. Iki jenenge kuda-kuda. Kuda-kuda. Cakar ayam. Oh iya cakar ayam. Cakar ayam. Ki dhewe karena wingi aku sungkan untuk ngobrol karo mas-mas iki kita beranikan diri. Karena ngecek dedek. Ojo nek kene panas. Nek ono kamar lek iki lho dibaturi. Kita kenalan ya, Bro. Kenalan. Mas Amit nggih ndamel video. Golek sing nyuk. Iya ta Mas Pak? Nggih. Ngene. Coba saya buka dulu. Karep dibuka ta iki segel sik segel. Nggih, buka sik. Dadi ceritane, Bro. Nggih. Ceritane, prosek masih Mas Pak, krungu pras suaraku. Wingi iku ana insiden pas iki. Oh, wi. Bangun iki ana insiden seram. Jadi yeah. Hari pertama iku wi wonten mase sing anu sikile kram, Bro. Jarem. Terus hari kedua mase sing niki sikile kena grendo. Piye menurutmu? Terus iki nggon mingit to anu. Dan iki nggone iki pasar gemet ini ngene. Kene iki pasar wani men wong asu. Mas kene iki. Bangun re. Wong daerah iki tangi wong di. Ayo sing wong sing takoki. Tak iki lho mate iki. Pas sampean ke Grinda ta wingi? Heeh. Lho aku gak bujuk tenan. Sampean teang kudu ya Mas Asil. Aku Cilacap. Cilacap, Bro. Lumayan Cilacap. Kok iso diblitok gelem bangun kene. Soale wong kene ra enak sing wani, Mas. Inget pasar gemet, Mas. Mal. Iki nggo nangkrok sampean biayaan ndarak kene iki. Kandane mbah kok. Demi bang. Beri ngono. Nanti. Oh, alah. Wong kene daerah kene yo gak enak Mas sing wani bangun kene iki. Tenan ya, karena moga-moga diparingi selamat selamat. Ya paringi aku, tapi nek sampai ke Grindo kan ya pesen sampean to. Tapi ngono Mas, sampean pernah di ngipi-ngipi mboten? Mboten nggih. Tapi di iku ancen mase ngomong, kabeh nggon iki pasti enek ngene kene Mas. Nggih to Mas? Pasti. Semua tempat. Gak mek ning kene tok.
Neng tempat lain gak make green doh ke geraji ya tau. Kejanggalan. Nah, kan anak ini kan alangan mas, kok gak mergo ke gerowo kuwi. Oh alangan gak? Tapi sampai sering alangan. Yo yo tahu alangan masa yo sering-sering banget. Seringan loh. Sampai awak itu tahu geraji dari loro. Yo tahu. Oke sing dik ya, tuh iki. Kok sampe enak obek iki. Gak enak iki. Ora enak kok. Jadi klambi kuning ngono. Ngawur. Alangan terus-terusan ya masa aneliane ra keneh. Kudu gantian ngono. Gantian. Alangan terus gantian. Kayak ngono, Bro. Alangan aku terus ya yo. Nah, kuwi lho. Kancane ra kedunga. Kondisine kok ngono, Bro. Dadi iki tempat-tempat ki asline enak. Enak ae ngene-ngene iki. Karena wingi iki hari pertama itu wis bancaan wis selametan wis opo-opo tetek bengak mendem opo barang ana ya Mas ya. Nggih, kalau Mas masih pun nggowo cekelan pisan kok ngono nek ngono iki lho geget. Apa? Cekelane iki lho. Geget. Sing penting bismillah ya. Penting iki bismillah. Kulon nuwun ngono ae. Nek ana insiden-insiden biasa kecelakaan kerja ngono iki. Kecelakaan kerja. Nek wong-wong jaman biyen kan mesti wah bahaya kuwi. Tumbal kuwi. Ngono to. Dan ketumbal ketumbal mungkin gon wingit kok dibangun nek secara logika semakin capek uang kan tingkat fokusnya turun iya menurun masih gak mungkin ke gerindu nek kondisinya fit no, no. Yo, mungkin karena ini, panas mentar-mentar loh ngomongnya pas ngelamun kok ngelamun? Iya karena apa? Karena sarapannya kaya telat ngano ngelamun kayak Zeus. Oh, Zeus ngelamun. Oh, ora rendeng kok ngenteni petire sing. Kok nek rendeng. Main Zeus nek rendeng sembutan ke. Sembutan iki. Lah iki tiga panas ngeprak ini. Enak. Strom enak e lho. Heeh. Lah niki damel apa Mas? Nih, cakar. Oh, cakar ayam. Cakar ayam e. Mungkin di semen ngoten. Iya. Oh. Iki termasuk rumah dua lantai kalau enggak dikasih tapak kan ya. Nanti kurang kuat. Di sini tapi ini termasuk ini Mas ya. Lemahnya watos ya. Watos banget. Ini berarti nek dibanding proyek lain medannya berat mriki. Berat. Berat nggih. Berat nggih. Lek iki biyen ancane kandang pitik Mas, karo tegalan. Terus aku buntu. Kayak apa ya kandang wong. Kandang wong. Lah kok Mas Rizky gelem. Ya wis. Berarti gak apa-apa ya? Wong iki berarti kayak dianggap pitik barang ya saiki. Wangi pundi? Lha iki sing nggon iki lho. Nggon iki. Lah, kok ngene iki Mas Bian? Lho, terus tengen apa? Wonten niku lho. Nah, ngono. Lah sing ngisor niki, wes mantap balik. Sing ngisor iki gak tau digawe apa-apa ya kaya ngene iki, wit-wit kok sampean tegori. Ini di potong-potong iki. Gitu. Purun mboten. Iki lho, anget-anget. Mboten kula. Mboten. Mas, niki purun niki. Oh, niki lho. Bendang cepet gari iki. Iki cepet dek. Larang. Larang. Heeh, cepet gari Mas. Larangan. Larangan dingin. Iki sing bangun iki ya iki. Mboten. Kok sandi. Ai sandi. Jangan lekek Mas. Seneng ngesan Pak Teguh. Ini Pak Teguh. Duitnya sudah di ram-raman ya. Jadi cakar raya mari ngasih kita Pak Teguh. Kamu kok ngomong ini ubi tau? Nggak di ubi. Ubi. Jangan ke lombeng, lombeng. Yo, yo, yo. Pamit Pak Teguh sih. Pak Teguh, rajamu memang top. Lawaan biye. Kok bisa lucu? Mas aja deh. Yuk. Anu. Mbak. Mbak Tok. Bangga. Mbak Tersun. Mbak. Oke siap. Ini lewati kok kuduk ini cek. Ini gulik-gulik ya kayak gini pak. Ya agil. Lewati di. Ya. Gulik ada angel. Siap. Gue tak tinggal munggah itu turu. Kok iso kok. Kan gak ada mbak. Awas jeblok. Telek. Telek wipek. Cepet. Terus piye gak ditutup? Ceplok wes, malah ceplok kowe. Ben gue pun nambon. Oh. Masa jablet. Yo. Apik wi gue pun nambon. Ben tongolek sak. Klo piye Mas Topa? Wes yo yo garap. Wes aman wi. Wes yo, wes barok. Awas telek sak tom. Awas. Awas sih tolak IPT Andrem lho. Tenang gak apa ya. Masuk es mambu. Wes, kok ngono lur kondisine mburi omah. Iki mau edar ngobrol-ngobrol karo Pak tukang yang lain koyo yo perkewuh sungkan. Soale
karena jam istirahat ya. Ki arep jam istirahat. Ki selanjutnya dia arep golek solar gawe Pak Tukang ki arep apa? Ngecor. Ngecor. Ku bintang bar, Bos. Bintang bar ngono. Tuku solar, Bro. Ki ngile Pak Geng ada gawe tuku solar. Yo, Mas apa? Sampeyan teni kono ya? Nggih. Nah, depan kanan Mas Nobi. Emang apa ya? Biasanya oleh lurus ya? Oke, apa lagi dibangun? Perbaikan. Perbaikan oh, jalan. Tumben anak perbaikan bilang kenceng. Biasanya bilang renak apa-apa lah. Wah, terang sindir terus kok. Sindir terus jadi bangun toh. Yura malah hasil menimpin bangun. Ya malah hasil potongan nih piro. Sekali proyek potongan. Mungkin saya oleh siapa toh? Randi, Randi Oleh kucing lo. Kian kucing malah project kok. Tapi ngeluh ya mampu solar yang gurih. Masa ngeluh deh? Iya oke. Eh apa kak mampu apa? Harus ngeluh kedingin, kan mobil mau lo. Eh? Nyapa kena gerunjalan deh? Mata kena gerunjalan? Mata ngelesu kena maradang gurihnya lah. Kode! Kode piwi. Lepi malah ngkei, kita mpeng jari musim mie ayam enak. Ngakak nopo meh. Lu nek warung aku. Lah. Kau nek mie ayam enak? Tara jam. Tara jam lo mpeng, jam rolas. Sampai ki? Lagi dandet terus dikek panasan kek wit apa mobil sapi ngene kok ana luntur kabeh to. Masa dikene mobil sapi. Soteng mata pala iki. Bukan kacamu Mbah, muni mbek no. Ora wani. Ora wani Mbah. Wani. Aku wani Mbah. Wis wedane kok wandel lho. Iya kok kena slengser. Kok elek. Sampeyan Mas Beng. Iya kok ora wani kok mbek. Iya, mbek ngono. Wis tau dipisi wong aku ngono. SMP biyen. Piye Mbah wis tau apa? Wis tau dipisi wong. Iki rasa medun lho. Mbah. Dono pi? Kocone pi? Eh, lebih masari garto to. Yo pi Mas. Pi masuk to, Bang? Saya karo pipi sama. Oh. Pipi sama nek. Cepet kok dur. Di to Mas. Ki suka tinggi guri ki lho. Wis di. Cepet. Oh iya. Masuk itu cepet banget. Ayo. Dono we. Duduk masuk, kita masuk, bro, ya mas kui, salim, be, ada, mau ke mana dia, ke mana? Jadi pak, orang di salim pak karena Novi, apa salim pak? Yo toh, soteng pas beri masuk, soteng, ada masukan nih aku, hey, Bibi Sam, woi. Rasane kok gabah malah. Kita masuk Pak Kubrane. Endi mboging iki? Mboging kan kubrane ngarep kuwi. Omong sampean omahe kene to. Etane kubrane mboging terus sampean bojone kula omahe kubrane mboging. Pilih liwate kudu mubeng ngene dhewe kono. Lewat kene. Hindari. Gak oleh mantang. Pantang. Pantang pokoknya. Anu. Apa senenge ngangguk misal ke liwat tapi ngangguk salah kan tetep ora oleh. Iki lho, kiri lho, kiri lho. Sotengan kiri. Sini iki. Yo. Oh iya. Lewat kene iki. Kene nek wong dino jebul. Lah ndi kuburane? Wis gak ya gak kuburan ya kuwi. Oh wet sawo kuwi. Sawo to? Delok wong pang sawo. Wet ringin sing tengah. Mister tukur rawane lho. Mister tukur rono e mutah bakso kok. Ya babar kok gone manggil. Heh? Babar kok gone manggil. Iya mutah bakso. Bakso mandi gajih lho. Berarti pas uwek ne metu soone. Heh? Iya. Sujoke gak ngelus ledri dadi gak patek nyegrak. Lah wong kok ora ngerti kenalan iki. Kadung kenalan kok mutah apa ki ya. Bakso. Terkecah karo isi tongkrongan. Ya mau ibar mar bakso mandi gajih yo. Munek-muneke gak koyo gurgudemit gak. Kakan gajih lho munek-munek. Dadi mutah-mutah. Mister tuh gue. Heeh. Tertukul, auuuuh jalan-jalan langsung gak bisa muning ini loh mas gak bisa sama di Mr. Kur jalan-jalan lo gak bisa jadi deh terus gak bisa ngomong gak enak ngono aneh
Coba di vlog ya. Kayak sama dong. Kayak sama sih. Papa meme ya. Cuma stok up, bro. Kita sudah berhasil mendapatkan solar, alhamdulillah. Meskipun hanya 5 liter. 5 liter. Ligene sak menik lho. Kosong 5 liter tak lo eceran. Pom-pom tek resik, sopo lu kok di solar iki? Yo, timbun. Langsung buri di. Di apa, Bang? Timbun. Solar. 5 liter. Kene wong jero kok. 5 liter tok e? Iya. Iki 5 liter tok. Dex LED Dex. Oh, Dex LED iso bae, Mbak. Dex LED iki sing larang ngawur. Larang kok, berapa? Kayak bensol ngono. Dex LED iki pintar sak iso. Kayak 13, 50, Mas. Nggih. Oh, tapi gampang ya. Tak pikir nek kaya bensol ngono. Anjake molen. Ben karo aku. Kala-kala. Rasa-rasa rumah tangga malah di vlog. Kok gini padu pura. Pokoknya nek karo cah edok iki nek pikirane gak sinkron iki wis gak menak pol. Numpak motor gak takokan. Tenan kowe yo pura. Dapuramu teko Cirebon kok Jakarta. Rata kokan. Aku nyelongor dhewe dadi kernet. Gak ditakoki blas ngantuk ora iso turu. Wis pokoke ya kuwi kuncine. Kuncine kuwi. Dadi nek rumah tangga pikirane pokoke kudu sinkron wis. Sampai gak sinkron WA bojomu B wis jotosan. Takok komene wong-wong komenen gak ya. Kok ngomong yo. Masa WA berarti ngono. Lah. Contoh kecil golek mangan, ora njaluk sego pecel, njaluk rawon. Kowe mutmu sego pecel. Cekek rawon kolu we cangkemmu. Heh? Kolu pro cangkemmu. Oh. Ning angenanmu sego pecel mbok tumpangi ndok asin, bojo menjaluk rawon, nesu we kalah. Jejelono rawon we cangkemmu, pengen sego pecel. Rame enak kudune padha, dadi sak urunge metu iki diomong sik, Pak. Oh, ngene lho. Diomong sik. Lah terus nek gak padha mending rasa metu wis. Mati garing mbok ben. Gak mangan. Lagi mancing-mancing tok awan. Mancing wis ngene. Kok mati garing gak apa-apa? Mati garing ora apa-apa daripada padu ngeratan. Padu ngeratan gak oleh. Lah, awake di tukang bengok kok. Wis tau bengok ngene. Tau. Eh, Bang Jo pasan. Ning Bang Jo, wong ngamen nang sodok cangkeme. Wong ngamen arep mbok sadar nek Bang Budrek diameni. Nek wong budrek diameni. Mentolan. Gang. Terus solusi ini. Tapi wait, apa mau mangkel ngono? Tahu sampai piye ngono tahu? Gak tahu mangkel aku. Gak tahu. Aku selalu mengalah. Aku. Mengalah. Tapi pernah. Kudu keras kepala nih sini. Jadi. Ya. Tapi pernah iki kaya ah ngono. Ini. Ngono ya. Jorang. Tapi masa gak tahu. Jadi pengen jual mati jual itu pelampiasan jotos ngamen enak debok tak jotos debok buat jotos sih. Terus berhubung rana yang menang yang gegem setir tak nampak motor terus ini setir tak budrek kayak gede setir yang kira beat ya. Cok aduh loro tengku sampean. Berarti kok ngono ya? Rumah tangga harus saling mengalah. Kok saling mengalah piye to? Piye? Memahami. Kudu saling memahami. Oh. Saling melengkapi, saling memahami. Menerima. Kekurangane kono bisa nampa kekuranganmu, kono gak iso nampa. Jadi apa? Ini gak jodoh. Tapi nek kadung, Nek kadung yo ya muka-muka betah namanya. Itu saling memahami. Rumah tangga ini bab rumah tangga ya? Bab rumah tangga berat rumah tangga ini
duitmu, duite bojomu, duite bojomu ya duite bojomu dhewe. Dituk duitmu, gak duitmu, gak melu duwe, tapi duitmu tak bojomu. Ngono? Gak di mosi kon dhewe. Kowe prayo ngono nek serabi sampean. Enggak paham aku, Cik. Masa gak kudu mosi kon di. Aduh kok lucu men ya. Rumah tangga ngono ya. Kebanyakan, gak kabeh ngono kebanyakan. Tapi sing mbok aku tak pelajari kok wong-wong lho, kan aku nyurung rumah tangga. Heeh, wong-wong sing mbok delok iki pas berumah tangga iki bahagia apa sumpek apa wong-wong? Heeh. Wong-wong ya 1 tahun pertama, 1 tahun 2 tahun pertama. Harum-harume. Harum-harume. Harum-harume rumah tangga. Terus gua telung tahun, sehabis nikah 3 tahun, 4 tahun wis wani ndeleh sertifikat ing bank. Walah nyaur, eyal-eyalan, pegatan. Pegatan enak? Enak ngunungi. Iya gara-gara? Ya kuwi to, ngunungi tergantung anu pek. Nek tak aku pelajari wong to. Nek moro tuwa nek apa bapak ibu ije o. Wijik anu, ngunik wis gak enak kabeh. Wis. Wis apa? Ya wis, kerah, ake-ake lo japongnya yo. Nek se enak moro tuwa se adem ayem? Ya sungkan, cara arep nyapono kan ya sering sungkan nih. Sing aku ngerti loh ya pokoknya kebanyakan. Kebanyakan. Terus semua orang tuanya mati, pokoknya orang tuanya KB mati terus. Sakar beda. Muka tapi gak ya. Muka ya. Dilungkas ya. Dilungkas. Dilungkas untuk selamanya kok. Nah, iya. Tapi gak endang nih. Sobel. Tahun harap aku. Enten apa? Tadi judul. Jadi sok rejep lo nih ke udan. Ulan rejep lo. Hitungan dino menurutmu wi, hitungan dino. Ya rejep iki gremes-gremese to, wong buwan sepi. Jagang ora turun ning omah menak to timbang buwuh kademen masuk angin. Badok iki rawan yang masuk angin. Mangan rawan yang masuk angin ya. Wes aja lucu terus ngene iki to. Wes. Wes apa? Wes kena fat. Ayo. Apa? Ndak kenapa kok. Ya ndak klasing di. Wes dhewe rata kok. Intine ono bro ki bab rumah tangga. Persiapan berumah tangga ya guyonane. Guyonane ngono. Dadi aja sarange berumah tangga ki ade ndelok wong rumah tangga ki piye. Mosok aku sampean koyo ngono kae ya. Ya kok ndelok ndoyok karo mama gigi lho. Oh, jajal ping ngono kae. Mulih nggo dhuwit saweran 1.200.000 lho jek gak dibuka lo lawang. Gue status dancok. Gue status dancok isu-isu jam 5. Kita ki nyapo. Lho, tak takok ibane gak dibuka nang lawange. Dicengkali gejik iki lho. Anune lawange. Sampai nggugah pakane ndoyok digugah dhewe. Bojone ora kok mbukakno. Gejik ki apa? Gejik ku tandur jagung iki lho. Lawange dicongkok. Slot digancel kuwi. Ya kayak jam mlebu. Lha iki begale ra iso kok kene ndoyok lho. Ini begal tukang ATM gak iso. Kelasnya kunci ATM gak iso kok doyok nih. Ini bedunya korek di sumet. Terus? Blabak kayak kok yoyo kok. Jalan satu-satunya. Ben garing pisang sini jeru. Gosok. Yoyo tau. Pak lucu terus ini ya? Gak iso. Ngel. Coba bro. Gara-gara lagi. Pak TikTok ini ya. Tutupnya kayak ini tukang-tukang loh. Di titik jati gak enak pelawak tuh rasanya pelawak deh bos deket lahirnya selucu biar mbakku mangan kaset kirun lah kita mangan kaset kirun kirun karo bagio karo kolik lo semua wiliangi lo semua wiliangi wis tak ganti closing. Disingno nek loro. Disingno. Bar entek lodeh sak biyo kok ya. Bening ngono, Mas. Bening. Bening. Bening tumpangane ndok dadar. Krupuke konsole tesendalmu tak ijoli mosok kene krupuke teko gak dibalek tak ninteni nggonku. Wis sadar prawe. Wis sadar ora? Sadar wis dibayar kawane. Gak iki kan krupuke loro ning ngene to. Aku mangan ngene. Kur iki cabuk-cabuk mangan krupuk. Lah segone kene urung teko plonga-plonga wae. Krupuke tak dikone. Tak silesek nggonku teko tak ijoli to. Badok sampe tak lali balik bener. Kene arep nagih ora menak ku bayari kono. Akhire kejar kesadarane jane gak sadar sampe ke mobil to. Perkara krupuke. Yo kok. Gak maksud iki lho. Tangan kiwa. Jupri tangan kiwa. Omongan lho.
nyeleh ngono sik kok ijone nang ngono tetok. Mosok ngono dibagi diuno sok rupuk loro slet. Sitok gak dipindah, Bro. Kurang ge pelecingan, pleset. Gak maksudnya kok iso lucu ngene berarti mbak mau biyen ngidam kuwi. Metengku, metengku sepasar mbakku mangan kasete bajo sing dukun calak kuwi. Ancur kok lucu ya. Ki nana sih gak paham bodo amat wong aku happy. Penting aja happy. Dadi pamawe kuwi guyu apa ta sik karepmu? Karepmu. Edi seneng kok itu. Edi seneng. Oke seneng karepmu. Heeh. Wis gak diutang apa-apa. Dadi ki rencanane, Bro. Apa to rencanane ki? Rencanane ki nggih video file. Gak risih to irungmu untune metu sampe kok cangkemmu. Apa? Iki lho ulungmu lho. Gak gubras, gebras. Aku rewisi ini dulu, Bang. Ada bentar, Bang. Sing temen lho. Iya. Ini apa? Ulu ini, Bang. Betok. Ini bateken. Bacokan ini lho, irungmu lho. Eh, bacokan ini lho. Keperan. Jadi keperan. Ini yang ngelang ya. Ya, Bro. Intinya terima kasih sudah menonton video ini. Wes. Terima kasih. Hari ini lucu nih, bareng tak iki. Masa setelah? Nah,